Mboten, kula tambah setengah kilo paling nggih. Ini kebanyakan pitung on. Nggih. Neng nggih campuran bakmi Jawa Bu nggih. Dadi Sama mong bakso napa? bakmi Jawa mboten. Oh, pamit kami. Nggih, mong disuwer-suwer nika lho Oh. nggih. Mboten menapa ta Bu? Foto sama nopo. Aku tanya mako. Nggih. Nanti ada tunggale Mbak niki. Nggih. Di sini niki. Nggih, ngaten mawon Bu. Oke. Nggih. Kok enggak ikut sama ayah ya niki? Belum bangun ya Bu. Bangunnya siang. Oh, bangunnya siang. Nggih. Pinten Bu? Dari 18. Nggih. Pun ngaten mawon. Oh, Nggih. Libur 8 hari ya Mbak selama korban. Oh, nggih. Lumayan dangu nggih Bu. Nggih, lah nganu do duwe sapi to Mbak. Oh, nggih. Dados panitia napa pripun? Boten. Kan do kadah do disimpen to daging sapi niku. Nggih, teng freezer. Kita tidak kula ki ada nganu tambah saya Mbak, Dewi iki derek dimasak ngoten niku lho. Oh, nggih. Nggih, leres ya Bu. Nggih, mboten katanya bar korban niku mboten bar korban niku mesti enten libure kan do Nggih. nyimpen daging sapi, Nggih. alasannya masih belum dimasak. Nggih. Nuwun nggih Bu. Ya, terima kasih. Nggih. Karyawannya biar selesai. Ini wae Pak aku Pak satu. Ya. Ya. Berapa? Biasanya kan Ini 7.000. Nggih, monggo. besok lagi aja. Matur nuwun nggih. Bu, Pak nggak usah nggo plastik. Makasih Pak. Satu seadanya. Mboten, kula tambah setengah kilo paling nggih. Ini kebanyakan pitung on. Nggih. Neng nggih campuran bakmi Jawa Bu nggih. Dadi Sama mong bakso napa? bakmi Jawa mboten. Oh, pamit kami. Nggih, mong disuwer-suwer nika lho Oh. nggih.